Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa dulurku lur, konco-konco. Keadaan ini ya apa? Sehat kabeh ta? Alhamdulillah. Nek sehat kabeh, alhamdulillah. Awak dhewe iki ya muji syukur nang Allah taala. Saiki awak dhewe iki ya omong apa kate ngobrol bareng di channel ngopi bareng Cak Salim. Iya. Ancene anu lur. Di dunia iki Allah Subhanahu wa taala iki ya opo ae sing diciptakno nang Allah Ta'ala di dunia iki, terutama tumbuh-tumbuhan opo ae, terus sak liyane iku ono manfaate lur. Ono manfaate yo ya ono khasiate ngono ya. Ya apa sehat kabeh ta dulur-dulur. Sing ngalami geger ya ono tombone geger loro ana tombone lho jamu pekelinu sakit pinggang dicampur madu terus beras kencur anggur kae ndok diudek diombe insyaallah sehat geger lho to kram ana jamune lur jamu sampean kram ana jamune lur asam urat sing sampean biasa tuku ning toko-toko utawa untu loro ana jamune kanggo untu ndas ngelu ya ana jamune kanggo ndas. Masya Allah, titik tunyo iki kabeh iki ana manfaate, terutama tumbuh-tumbuhan. Akeh manfaate, akeh khasiate. Lan mana lur ya? Ya kemampuan manungsa ya terbatas lah, ilmu manungsa terbatas. Kadang ya ndok saiki awak dhewe iki nyekel ndok lur iki ndoke pitik oren iki ya kanggo iwak kanggo sembarang lur iki iso mendeteksi penyakit yoan penyakit asam urat bisa lur terus penyakit kolesterol bisa terus penyakit diabetes bisa ya apa carane ana carane lho ilmune ya ana jane kabeh iki ya ilmune Allah taala lho dadi sampean ojo sampe nyenyekan salah satu ilmu lah ojo ndak elok jadi wong kuno kok ndak elok ya oke terus nol ya terus no ya. Jadi endok iki iso mendeteksi penyakit. Jadi umpama sampean nun sewu muga-muga nang Allah taala awak dhewe lan anak-anak bojo kabeh lan dulur-dulur kabeh lan kanca-kanca kabeh didono nang Allah taala toko kena serangan sihir, penyakit sihir. Endok iki iso menyedot benda gaib, tutup benda gaib ya apa sih? Gaib. Umpama sampean kena sihir. Iki iso disedot lho. Iki disedot ambek endok nih ya. Dengan media endok iki. Jenenge totok telur. Totok telur pelajarane Dik. Totok sarap jari petir. Totok telur.
Mau sampean kena asam urat. Ya ambek ndok iki lho. Tetep ambek ndok. Terus kolesterol, ya ambek ndok. Kena lho. Nah. Aku awak dhewe iki yo menaduhi kanca lho. Sambat nang aku. Apa aku iki kena serangan. Alhamdulillah nang Allah Ta'ala dengan media totok telur nang Allah Ta'ala dikei judu, dikei waras sembuh total. Tapi ono carane lho, carane ya ono. Ono carane lho. Jadi ya apa carane? Dik sikil. Dadi sikil limo iki ya. Dik sikil iku limo iku ono titik-titik saraf dik kono lur. Dadi lek wong duwe penyakit opo ae? Penyakit lambung ta. Pokok segala penyakit sing ono dik tubuhne manungsa. Iki lewis dikenek sentuh totok telur, iku mesti loro. Tapi mari nih, seger, war, enak loh. Jadi, bisa, apa lor? Nah, iku loh, lek ditotok ambil telur, peredaran darahku ngalir, gak tersumbat. Ngalir, mengalir. Toko sikil sampai tandas, sampai angwetong, sampai toko nang sikil mana. Iki totok telur. Jadi, Masya Allah. Dunia iki ya Allah Ta'ala nyiptakno. Ndoki ono kegunaan. Ya. Tapi, ya kumang, apa, ilmu ini manungso, ya terbatas. Dan saya, Al-Fakir ini yang tidak apa? Tidak kepinteran, tidak lur. Cuma ini yang jenengi ngobrol bareng ambil tak salim. Ya apa? Sekiranya ini menghibur lah sampean. Ketimbang sampean yo bosen. Ketimbang sampean yo sumpek. Didik-didik lah. Ya ngono yo awak dhewe iki yo ambek belajar lur. Ambek belajar. Oke, dulur-dulur para kanca-kanca. Alhamdulillah. Iku mang keterangan tentang masalah totok telur. Muga-muga video iki ana manfaate kanggo awak dhewe lan kanggo kanca-kanca kabeh. Nggih, ojo lali lur. Like, comment dan subscribe. Ya. Muga-muga sing nonton video iki muga-muga nang Allah Ta'ala dikei lancar rezeki, sehat awake, dohiron wa batinan fi taatillah wa taati Rasul. Dan muga-muga iso ziarah Mekah lan Madinah, bisa tuku sawah, bisa tuku beras, bisa nyelengi, dan awake seger waras kabeh sak keluarga. Amin amin Allahumma amin. Ya awak dhewe iki ya njaluk sepura lur ya, ana kata-kata sing kasar, ana omongan sing kurang pantes, awak dhewe iki ya manungsa biasa, njaluk sepura sing akeh. Nah, ngene tok lur ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.